wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Mbak Ida Lande, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi hari ini kita mau halal bihalal ke rumahnya Mbak Jessica. Kita udah di rumahnya guys. Aku assalamualaikum Mbak. Mbak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Jessica. Mbak, tak buka dewe yo wes. Loro kok busunak-busunuk. Lah, sandalnya mau ngerimen. sandalnya ibu tak colong. Sandalnya ibu tak colong. Dia malah wes assalamualaikum yo Mayo. Aku kadang assalamualaikum Mbak Jessica. Wong ini endi yo? Ya wes. Anu guys. Senjel aku tak tekan sik ya. Aku tak Hey. Ya, assalamualaikum. Wes nah. Teleponan mbek dulurku. Oh alah, wes pulang Mbak saudara nem. Belum. Oh masih. Ayo masuk. Ayo tak nyocok aku ngono terus sih Mas piye lho. Ke ora. Iya, lho. Mbak tak men sunak, besunik ngono iki. Lar batin lho. Maaf lahir batin ya Mbak Jessica, ada salah tolong dimaafin ya. Ada salah kata, perbuatan sengaja atau nggak sengaja Mbak Jessica minta maaf. Apa? Kayak aku Mitra. Mlebu wong mosok sukem ning arep lawang aja sik takakane sik. Lho, aku mau Jajane cek akeh. ya. Ya udah, ngetekna ya. Wah. Wis guys, omahku pasukan metu kabeh. Dadi wis sukem Dik. Sujud. Kudune ngono mbek Umi ya. Oh iya Umi. Lahir Lahir apa? Riyadi Mbak. Sugeng Riyadi. Beda deh. Menalai sinar izin juga ya, maaf lahir batin. Nek Mbak Jess ada salah minta maaf. Aku juga minta maaf ya Mbak nek salah ngomongku, perbuatanku yang menyakiti hati Mbak Jessica. Aku juga ya, pada wis sing pinter pokoknya ya. Iya. Jadi aku wingi ya Pak. Kemarin keluarga dari bapakku, bapakku datang kan kemarin pada kumpul di Tuban. Iya. Terus ke sini. Nah, ini nyambanginnya nih karena kan yo bapakku kan sing enek ning iki ning kene omahe mamaku gitu. Nginep berarti, Mbak? Nginep. Nah, iki tadi acara ke Bojonegoro. Mbak Jessica enggak ikut. Kamel aslinya dijak. Tapi aku seorang harus dari omah di kamu. Terus kalau apa jenenge ada anak mbakku sing dari papa kandungku itu yang dari Jakarta itu nanti mau kesini kan mau pulang mau mampir katanya mau aku di WA bukunanku tuh tante di rumah enggak anak yang pertama itu mas Sana mau kesana tuh sekalian pamit gitu iya aku gitu makanya aku karo menteni terus mau di WA Mbak Ida kalian mau kesini ya saya masih sah Mama lagi selesai liburan Mbak. apa ya Senin Mbak. Udah pertama. Senin, Selasa, Rabu. Tapi enek sing urung tak salini Mbak dulurku. Lah aku kesel. Kakek dulu. Aku ya wis. Aku bari Rabu dos siji ya. Tak critani aku itu pertama iki. Kan bersolat Id. Bareng ngono ning makame mama, ning makame papa. Terus ning dulurku sing pak papa kan ning dengok kono daerah Padangan kono kuwi. Sisan rono ning Padangan terus jam 12 bar jam 1 ning omah turu. Iya, Aku sampai sore Mbak video pertama. Iya. Aku wis jaman wis turu aku bubuk minyak. Aku pokoknya nek jam 1 iki wis mikire mbahku, Mbak. Mbahku sumber kono terus bar kuwi nginep ning kono terus sampai esuk iki cek muser-muser neh. Urung ning Betet. Terus ning endi ne yo? Ning Randu. Duduk kebulan Randu. Aku nang omah sik, bari ning omahe dulurku, bapakku. Terus bari pulang tidur bari ning ngene mae, jarene ning ngene temanku. Ning kene iku ta. Apa? Selfie. Gak. Wah, Kene ayu. temen itu kancaku. Mbak. Dulurun tapi. Yang ke akrab gitu Mbak, apa sama orang.
Oh, sing akrab ambek orang dalam. Kota SMP. Ayo nih kalau sing Ainun. Sopo ya? iya. Ainun ini siapa ya? Aku bercerita. Terus aku hari kedua nang Bojonegoro nang Ngerau. Iya, sempat tak anu Pas ya. live iku, Mbak. Aku hari kedua Kemana Mbak? di rumah. Anaknya Rumah? bapakku sing sekarang aku kan dateng siangnya. Malamnya ning Mas Jaki. Malamnya ke rumah Mas Jaki. Wes, metu kuwi tok. Setelah kuwi wes nang omah. Terus lebaran ketiganya begini pada teko kuwi tok. Terus di bengi Mas. Ruame Mbak. Heeh, wah Mas Jaki di bengi udah gini bareng. Aku nang Ngerau dengan nenek wong ngene. Kayak kenal berarti. Iki sama Mbak Murai kan? Ya. Tahu iya Mbak. Berarti iki Sukma berarti salam-salaman berarti. Ya Allah aku penonton setiane kan. Sek Orang nyatain. Begitu sama Mbak Esa. Kali ini berbeda ya. Aduh ya memang. Nek dulurku ya nek kene sithik guys, maksudnya gak banyak, cuma beberapa tok karena kan ya saka papaku ta ya. Nek keluarga dari mama itu memang kebanyakan kan di Solo. Yang mau nek uang Mbak. Kayaknya mau Kayaknya. sepi. Aku malah sing nekani dulur-dulurku Mbak. Oh, sampean sing muter ya daerah rayo. Terus apa jenenge? Ndek inane mak sapa ya? Dulurku loro tok, Mbak, sing nang omahku. Bodo kedua wek bodo ketiga wis kene wong. Sepi. Sepi. Wis aku turu, Davita nguyu ora. Davita gak ngene Mbak kekerasan Mbak yang wong. Jadi Oh, dia langsung ngambil. jungok langsung Jaluk mulai. Adikku ya. gerah-gerah. Jaluk mulai. Tapi itu beneran nih tadi bro. Calon mas yang pindah-pindah ngono ki. Ya maaf ya pemirsa, jadi ini kalau kan kayak pindah nih pindah. Heeh. Kan cara kene pamit sungkan. Karena aku pamit ya sungkani Mbak. Lah iya, kan berarti adik kan membawa Berkah. Membawa berkah bisa pamitan. THR tak Iya, cengkel guys. tak cengkeli boleh. Ngeriok Mas. Kan aku kan bengi kan gini turu gede mbahku ya. Kuwi bengine didelikno Sampai sampai yang iki. Mbah Sumber. Mbak Sumber. Apa Heeh. bukan? Duduk kono terus bar kuwi apa jikok duwe kuwi pe jikok duwe Davita Mbak. Walah. Ternyata nih di dulu nih jok motor sampai Pak berenang bekerja sama mbak bapak dan gak dijikok duwe. Iya. Allah. Aku roh kakake nek roh duwe langsung dijikok. Widih. Langsung bar kuwi ya wis duwe gak oleh dijikok aku gak roh duwe ora oleh ditom buku. Orang tiga dek dhewe. Wong percaya mbek Pak. Hari. Ya bukan melok konten ini. Iya, Pak. Cek libur. Ning anu ndek mau ning ndi? Naik gaji. Mak kerja. Mbak siapa? Mbak kerja kita kan. Mas Haki. Mbek Mas Haki. Ayo guys, aku dan Mbak Palupi belum ngonten. Insya Allah kontennya nanti hari Senin. Kalian masuknya? Rabu. Hari Rabu nih, oh iya. Hari Rabu nih, aku Seninnya masuk kontennya Senin guys. Gimana nih Mbak Pal pernah kan? Mbak Pal emang di rumah. Kalau ya aku mau. Katanya Mbak Endah kalau enggak ke Seragen atau Iya, aku juga roh guys. Makan maksudnya WA-an, cuma aku gak tanya si Doning anu pora aku gak teko. Tapi sok Sabtu mungkin aku kan tak tanyain Mbak, ayo kapan bahal? Maksudnya kan muter kan, main nih ibu dan juga nih Dek Endah. Berarti belum ke Mak. Belum sempet. Kan aku ya masa nek orang dhewe kan itu kan bareng Mbak Al, kon kan partner ngono guys. Terus aku cek anu ge, cek akeh dulur-dulur ya weh terus jirene tak jak sesuk Sabtu ae karena dulure rung padha pulang. Aku juga Sabtu karena kan dulurku pas padha pulangnya juga Sabtu kan. Kok dadine wis rada longgar. Nek adikku ki engko balike Minggu. Minggu. Nek bapakku balike Minggu gitu. Terus aku ning gini Mak pas hari pertama kayak Mbak. Apa ya? Baru langsung aku langsung jaga sini mbahku. Isi ras dulu baru langsung gini mbahku. Oke. Aku yang pengennya ya salah maaf guys. Aku pengennya ya pasti gue langsung mumpung kopi ya tapi kok yo ngasih kan ada dewi kan iki ton kan mbek Mbak Pal dunia nek kalian kan mbek keluarga. Kumpulan ndi gue. Mbak Pal nanti Lah iya aku gak ngerti ra. Ketok iki mungkin Seragen apa anakku yo kurang paham. Aku gak ngomong gak guys status gak apa ini. Aku juga karena kan aku memang mengganggu dari keluarga mereka. Nek aku
peluntang-peluntung aja kok gombal lama. Aku ya kok mbek ngene iki rame-rame keluargane saka bapakku, guys. Dadine ning ngendingi dijak mubung-mubung ya asine gak dulur kan hitungane ya. Aku dadi mubunge lebih dari nek sing dulur-dulur inti. Berarti saya sedang gini gak dulu ya, Mbak? Tangga. Tetangga. Aku nek bahal mbek tangga iki pas bar salat itu langsung ning gini heeh ning ngarep masjid iki kan salam salaman. Nek bar salat itu aku bahale langsung ngono, guys. Wes ngono wis karo dalan pulang wis terus wis sampe salat sepi-sepi. Sepi-sepi ngarep ketoke yang padha ning gini omahe. Padha muter tapi ki yo koyo muter-muter ngono gak Mbak muter-muter desa. Mosok Sing kono-kono. nek aku rame ya, Gitu Mbak. ya muter-muter. Nek biyen zaman nenek mamaku ya mau telepon. Rame. Ya rame paling sing kono-kono guys, sing kono-kono kuwi. Kan banyakan yang ini kan koyo omahe asline kono-kono ngono lho guys. Dadine Pindah gitu. iya ya kan ini perumahan jadi kok asli kono jadi paling omahe. Jadi gak rondo kenal banget ya, Mbak. aku sing kenal banget di ngarepan kuwi. Ngarep samping-samping. Paling kono-kono yo gak kenal. Gak wis kiri-kiri tok. Sing kono-kono iki bapakku mbek mamaku sing kenal-kenal. Nah aku gak anu sak RT tok paling. Meskipun aku gak anu guys. Aku gak tau nonggo guys. Gak tau nonggo. Ya orang tonggo kenal nyopo tapi cuma gak sing nonggoan gak. Ayo disambi guys. Kita Srikaya hasil panen kebune budeku. Kalau Srikaya di budeku sak kerdus di Mas. Ya Allah. Aku Mbak Aci seneng Srikaya. Iya. Aku pasti kayak Mbak Mas Aci kan. Iya. Saya urung Jadi sempat kita Srikaya, Mbak Jess. Untungnya kayak ya pas gak poso. Iya. Terus dikit. Tapi wis nyicipi sithik baru kuwi wis ora enak Srikayane. Blenyek. Terus akhirnya juga Makanan. ini dibuka iki jadi ya ki saka Mbak Indah kabeh. Ini loh, Mbak. Iya. Kan ki saka ini saka Mbak Yuni sama iki nek tape nek iki guys Srikayane kan konon dia mau sak baskom mesti makan bareng-bareng isu Mas. Do tumbas sarapan kan, tumbas sarapan kan maaf kesel aja nih. Sarapan terus mari ngono. Mak do mak mesti koyo bareng-bareng. Ya alhamdulillah rame lebaranku. Ya alhamdulillah kau keluargane bapakku iki aku Aku kumpul-kumpul ya. diberi piye ora walaupun aku sedewean ngene iki dikei keluargane bapakku sing iso nganu aku ngono. Ilang ambek aku ngono guys. Jadi nek walaupun keluarga aku apa dulurku dhewe gak eling ambek aku tidak apa. Yang penting anak sing keluarga iki memberikan kehidupan untuk aku. Tapi masih banyak yang sayang sama Mbak Jess. Pokoknya intinya kita bersyukur, dinikmati, disyukuri gitu guys. Dan aku yang pisang crispy, jadi ada dari Bunda Dewi ya. Tapi guys Dari juga Bunda Mam. Minumnya apa sih ya? Gelem. Ini tak ada gelas ya. Pengen ora? Apa? Gelas susu guys. Nah, ini nyangkut. Iya enak permennya. Terima kasih ya adik-adik, kamu mau kesini ya Allah adik-adikku ini sangat luar biasa deh. Aku di rumah juga tidak gak mek pokok Mbak. Aku jadi terharu gitu loh. Ada yang nyamperin aku gitu. Adik-adikku mengingat aku. Gitu. Iya, Dam. Jadi terharu gitu. Kok bisa ngono? Iya dong. Kan ini kangen kok. Tahan berat gitu. Pakai. Berat sampai Mbak. Senang-senang. So, kalian konten apa ini nanti kita? Wow. Awal-awal itu mau konten apa itu? Sudah gitu kalau. Tape guys. Enak tape bareng guys malah enak-enak. Dikudi ini buah nih. Walau hasil berkebun sendiri. Kebun di dulu Mbak. Kebun saka mesti dhuwur saka Pak Deku. Sing ning Tuban kuwi. Jadi ini berkebun. Ya nih Bojonegoro nih lagi gitu Mbak. Iki mau ana acara kohel-belen. Itu saudaranya banyak. Iya, sing saka bapakku itu saudaranya banyak. Rata-rata yang cepu. Cuman, jadi kan bapakku saudara semua berapa orang itu toh yo, 7 beberapa orang itu aslinya Cepu, tapi tidak ada yang tinggal di Cepu. Jadi anak pertama di Jakarta, tapi almarhum Bude itu, tapi suaminya sama anak-anaknya masih itu juga di Jakarta. Terus yang kedua itu sing di Tuban di Palembang. Di Cepu berarti. Dulu di Palembang terus wis pensiun ke Tuban sekarang. Iki sing kesini ku. Terus yang ketiga bapakku. Terus
Sing anu tanteku iku ning Sidoarjo. Terus bar kuwi ning Boyolali, Om. Terus bar kuwi tante heeh ning Karawang ambek ning Bekasi. Nah aku ki akeh dulur kok gini mbah sing wedok mbak. Kuwi wagi gini merah ki malah dulurku akeh ning merah-merah mbak. Jadi kalau sak desa nemi dulur kabeh. Yo ora sing sebagian kono kuwi gak ya. Sing Makanya bagian lho Mbak, jadi cek mampu dulur. Ya Allah. iki saiki jadi mbahku. Ya, kandani nek ngono kuwi ketoke cara mana soalnya ngene lho, guys. Kan kayak gue gak pengen gue desa ngono lho ya. Bapak ibuku Nah, kayak kan desa terus lagi anak iki nyambung lah ngono-ngono ki lho kebanyakan ini rata-rata kan ngono kuwi to. Ngono makane kenapa iki nyambung. Mamaku yo ora agak marai. Iso-iso Mamaku asli terus muter-muter takkan. Aku yo ndelok kayak jerene nek pas isu-isu salat Id. Pohon nek sing bergerak yo. Iya, Mbak. Iya, Iya, aku dulu juga bergerak. jak nang. Gak ada, Mbak. Jerene wong-wong ngono kuwi. Melok bodo. Melok bodoh. Bertakbir katanya. Katanya gitu. Ya, ngono sih, tapi ya tenang sih. Tapi aku mendelok ya. Aku yo ndeloki awal-awal. Iya tak kira tidak ada gerakan. Gerak. Pak, basbarku ya gerak. Sholat berarti nginget nang ini. Sholat kan gak ngrungokno imam ngrungokno. Gak saurunge. Iya. Nganu kan OTW-nya OTW. Tak prediksi. Wushu. Tak tual-tual. Toel. Gak bergerak-gerak. Toel. Enak kae. Aku ya sampai lali tanggaku sing bagian Markono lali orang tak salimi, Mbak. Ndek mau pas aku apa ini Mbak Indah terus wongnya belanja lagi tak salim. Oh, kowe gak nyalimi aku, ngono lagi nyalimi aku sampai ngono. Lah aku lali, Mbak. Aku yo bingung jam. Aku meneng kok bingung. Yo wis aku meneng. Soale iki bingung aku iki meng ewoh ngono lho, kok nek kluntang-kluntung dhewe. Nek nek gene anu akeh sing ndek kok gak kebaca iya, pasti aku tapi cek ngenteni Mbak Palu ben barengan. Biar bareng-bareng, guys. Kan dikekno konten sisan ke ibu ning mae mubeng. Lah kalian ki konten apa nih? Dino iki mubeng. Apa? Ketan. Iya, suruh. Katakan. Sumpah, Mbak. Wah, ini. Ada buka ya. Wis seru ae nek tok ngarep-ngarep. Kae Lama ya, Pak. Lah wong sampai cuma nang ngarep. Enggak. Lah wong poso koyo ngono, iya bro. Iya, poso lho. Cara makan ana wong poso lho. Kuwi wis Tapi koyo rame. Apa nek saiki ora poso? diserbu. Aku pas Sing gacone dhewe ora terus. aku pas nang cepu aku tau ro gacuan sepi tapi sitik kok. Ini gacuan iku nang cepu, Mbak. Heeh, tapi pas Sedih nang tok maksudnya. Kecuali sepi tok piye? Sedih Kecuali tok. Ngono lho. Tak cium. Ndang mamine jajanku ben kelang. Ki orang nek sing kenangan mah. Ana aku. Iya. Turun-turun mulai. Cek plastikan ya. Iya. Ya Cek plastikan. Allah. Ini masih cek Iya, plastikan. bisa plastikan. Kuwi tak sebuka. Ya bek-bek kae. Lah piye tandaku budeku ki rene ya malah ora mangani malah nggoni panganan itu panganan lah senengane. Di sini pakai dibuka, guys. Apa juga? Mayasi. Enak iki. Kacang Jepang. Mayasi. So nek wis bar-bar anu jarene ya tak mangananku. Pangananku tekno. Ngerti gak sing saka tahun kae barang apa jenenge? Kan dikek kongguan iki. Sampai ini cek. Sampai ini tak tekno. Dek ini Mbak. Kalau dibuka. Wes dibuka, sekelong separo. Pet aku kan eman-eman, aku nawani wong kan kayak sing ning ngarepan gelem poka kok meneh dibuka. Enggak apa-apa, tapi yo amit maksudnya wis kelong aku ngono nek boten nggih ampun dibucal kawon aja coba eman-eman. Bodoh dek ngene, Mbak. Iya, tahun ini kan sering ini rai.
ning kene ngomahku ning kene nek blok kalau Mm-mm. iki kan tahun wingi. Astagfirullah. Iya iki muga-muga gak Ini sampai. paling tahun 2026 sampai Cuma nonton. Ya Allah. Gak iku wis patah toples wis kalem. Widih. nanti ngono kowe mbak banget dhewe Kira apa ngembel Enggak bapakku, ibuku, Ini malah dulurku yang malah aku ngono aku sampai ngerti gak saya harus sampai teko iki kok gak tau ngemil kok piye saya ngono ya ngemil tapi ki aku nek gak enek koncone iki rasa-rasa ngono dadi ya sampai setahun kira tahun nek gak setahun jombil tapi ki mending ki rada akeh tenek-tenek sampean. makanya nih kenapa seakeh kuwi tak paring-paring ki guys karena aku juga gak mau menimbun bukannya gak anu yo gak menghargai sing di paringi apa piye karena aku gak mau menimbun dan sini tak bagi-bagi langsung tak bagi-bagi Daripada gak kepangan dulur. bertahun-tahun. Dek dulur kok ini sak tomes ki jek enek turahane ngono kuwi tak bagi gak apa-apa mbak juga tak bagi-bagi jadi nek ben kemaem ngono guys nek kok ngene iki delok ya yo cek utang ini masalah kayak kelong berapa kelintir kaget tak pang siji gitu Paling nek giliran rene ya tentang arah dibuka ya. iya kok ini masih ya Cek. gelenggan Jadi kalau tangannya nih kayaknya golekane nek dedeku tanteku serapi. Sapi? Iya, isu tuku sapi, tuku pecel. jadi nek dijual sapi yo Ning ngarep kono. Jadi baru isu iya, bengi wae nek. Apa guys sing anu senengane serapi guys, sing jeneng kalian apa ngene serapi santen klepo mbek anune ngono kuwi. Ngono kuwi jadi serapi terus kok pecel pokoknya gak enek anu kuwi. Jadi senengane ngono-ngono kuwi. Jajan-jajane ya wis cah cilik-cilik ngono paling. Wah akeh ki dulurku ora mobil kok. Makane kasure metu kabeh. gak usah gitu Jadi Pak kalau turun ngene mbak bapakku dek ini anaknya bapakku yang pertama, anaknya bapakku yang saiki ya. Anaknya bapakku kan dua cewek-cewek, yang satu wis nikah di anak siji niki teko tapi terus pulang, misalnya pulang. Terus anak yang kedua iki motor iki lagi metu mek kancane iki mau nonton film. Kayak gak melu Jonegoro juga. Nggih kuwi adikku anak bapakku. Keluar Dek nek pamenane pulangnya ke sini. Alhamdulillah walaupun tidak sedarah tapi alhamdulillah selalu searah dengan aku gitu. Jadi ini terus budeku, terus tanteku, terus omku sing Boyolali, ini Tuban, Sidoarjo, Boyolali, sak anake, sak bojone. Jadi mame kayak gitu tidak punya ruangan Rame. Ya bengi aku yang mukul dulur siji. Terus tuku mie ayam ning ngarep Samsa. Ini kono Pak. Nang kene cedhake hotel kami. Ini dulur sak bapakku kan. Gitu. Sing kok dulurku sing ini pokoke butuh pertama ini Pak dulure papaku entek. terus ngontak ada semurung tak telu Mungkin kita tanggane mbok nonton kabeh. enggak dulur tak mbak Oh sing dulur-dulur ngono cek dulur. tapi akeh Kak ngono kuwi kalian nek bengi piye le? Mesti ki sing tuwa enom ning tuwa barang ngono ki kan gak enek ngono-ngono kuwi kan ya. Apa pesan aku ki bingung kadang yo kok kan Gak ada dia bubeng. Mana ki ning dalan. Foto ning dalan. Foto ning dalan. kadang kayak kudune yo Nah, mbak sih. di tangan rumah ya sing tuwa sik kan. Tetapi nek ketemu ning dalan kuwi ning omahne gak? Iya gak. gak kadang aku yo iya cek ayo kok mampir ning omahku ning omahku sik Sampai ngono. Marai nek keluargaku Solo ya, nek aku biyen pulang kampung mudik ning Solo kuwi, keluargaku tuh ngumpul jadi siji ning ngene satu tempat sama Pak Deku. Jadi gak muter-muter gitu. jadi penak gitu Cuma ya paling kok mampir, Mbak mampir ning nggonku ngono-ngono cuma. Jadi mublek dadi siji. seru Aku banget. gak betul mungkin mikir terus jadi jajanku ya gak enak sih mangan tonggo-tonggo mikir ada sih mampir. Ya iya. Jadi ki bangane dhewe. satu rumah di leboni kabeh dulur-dulurku kuwi, tak leboni kabeh ngono, Mbak. Jadi gak kumpul di satu, gak pernah kumpul di satu. Oke. Kuwi aku langsung melumpuk dadi siji makcak. Malah penak ngono gak kesel ya, Mbak. Nek Solo, soalnya kan nek Solo ya ada toh jarak omahe kan. Walah nek mubeng ya memakan waktu sedina ora ngarang bano.
Selamat Untuk makan patah tidak biasanya. daerah UNS, daerah UM. Adik-adik makasih pemirsa Ya. semuanya. Maaf lahir batin ya pemirsa semuanya. Aku mau mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya nenek salah kurangnya salah kata atau gimana. Aku mohon maaf. Aku juga mohon maaf ya guys nek apa nek sing salah kata-kataku nek sing salah ning kalian minta maaf ya guys ya. Aku juga guys. Oke guys ya, Kiki mau pulang. Bye bye. Bye. Wah, assalamualaikum ya. Assalamualaikum. Kira nek bebek ning aku ora. Wah, bocah iki kok wis guys ngono ae guys. Ditunggu konten keseruan adik-adikku hari ini sing bisa nemenin kalian, menghibur kalian. Ini sementara adik-adikku, nanti insyaallah hari Senin kita berjumpa lagi. Sabtu lah besok kita tak bikinin konten juga sama Bapak Lupi juga, kita nanti halal bihalal gitu ya guys ya. Terus ditunggu keseruan-keseruan kita besok. Wassalamualaikum warahmatullahi